panen laron. Ki teko kabeh iki laron iki. Ki. Nguyuk aku. Nggih. Serangan laron. Ki lo ning lambe barak ki. Ki den oke banget ki. Panen laron, guys. Dipayek arepan ki. Berburu laron. Ki lho tak lebokne ndene. Oke, Mas. Diwalek HP-ne, Mas. Iki, Den. Trik menangkap laron Sik ojo dengan lampu. Sik enak ya. Heeh. Nah, Ki. Yuk. iya. Wes. Cocok gitu, teman. Nah, lambune paten. Laron berdatangan sendiri. Kayak kuwi dibadangi nang ya. Kulon. Mas. Terus saiki nek karo HP-mu ning ndi? Hah? HP-mu. Ning ndi, Lek? Tak nggo kae. Men marani kabeh nang kene. Panen, guys. Panen laron. Musim hujan telah tiba. Iki lho. Terlambat mana ini. Mas muneh karo ndut. Jas. Iya. Yut engko wae yut engko wae. Kae ben dipateni. Iden. Wah, nangge. Panen laron. Laron, guys. Dan di situ. Panen. Ayo Mas. Jelas larane dene kabeh, guys. Iki Indonesia dulu. Nah, dikasih. Numpuk Dulu, Lek. Neng das barang ini. Lebu semak barang iki. Cocok iki. wah, mbok pinggir kok. Dene iki lho plese. Ini penggunaan panen. Buyek kok, Den. Baca jelek. Tak tarike sik. Nah, laron. Kok ilang. Medun Mas mau iki. Jadi ingin sare wae apa? Nggone tampah ya. Tampah oleh mana ya? Oh iya. Ora kasar. Bisa mas kurang ya. Aduh, begini rano. Oh, ayo mall dondono. Rumah. Kayak kebak kan jero kae.